Iki ya saka lulusan Tari Isi Surakarta. Yo dadan yo iso, insyaallah iso. Mula dipamerke marang warga masyarakat Kemiri sedaya. Oh iya. Gajo katokane umur iki. Otomatis kan yo sing dapat otomatis kaya mobil wae otomatis. Gaji ora terbatas umur nomo yo itu. Oh ngono. Heeh. Kare yang ora. Iya. Soleh iku
rabbil alamin minangka muka dimah cara wong pidato ngaturake alamate anak soleh. Iya Pak, iya. Ya karo ketembangan sisan gawe ndongaake marang kabeh para warga masyarakat ing desa Kemiri sedaya kemawon ing sampun kagungan putra mugi-mugi putra-putranipun saged dados lare ingkang soleh lan solehah. Amin ya rabbal alamin. Yang Kediri dinane Jemuah kabeh wong Kemiri muga-muga barokah. Ya yang Kediri golek sayur muga-muga kabeh wong Kemiri sehat dan panjang umur. Yang Kediri golek cengkeh muga-muga wong Kemiri rezekine akeh. Tuku bolu jerone ireng terus sinden wolu meteng bareng. Yo sasi rame ya. Sembah nuwun yang tanpa upama orang kira babar pisan lunduk tak kira bubar wayangan 2 taun sing kepungkur Kyai Kemiri Panurah barang panitia perangkat wis lali karo awake dhewe. Iya, jebule sing kelingan. Iki lho katresnan sing diparingake warga masyarakat Kemiri marang awake dhewe sak kanca Madangkara. Iya. Sing patut diacungi jempol ing bab kerukunane gotong royong sama sinamadan daya dinayan. Swadaya per RT ditambahi APBDes, BPD, pamong ya melu urunan, cariki ya urunan, ewadene ana kurangi 20 juta sing untuk Pak Lurah. Semono, kaya ngono kuwi. Yen ora kyai semangat apa enek tembung nganti kaya ngono kuwi tur sing menang menentukan dalang iki dudu Pak Lurah, dudu panitia, dudu perangkat. Iki ya kabeh para warga masyarakat mila matur nuwun dhumateng warga masyarakat Kemiri sedaya kemawon awit katresnanipun dhumateng kula. Mugi-mugi iuran saking panjenengan boten ical malah dados rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing barokah. Amin ya rabbal alamin. Betul ya mesti tumplek-blek yang lapangan yang ngene iki 2 tahun kepungkur ya Pak. Temenanan lapangan ini menjadi lautan manusia yang mengkono akeh sing rawuh. Tur hebate yen wayang biyen sing mirsani mung piyai kakung ning Pripalungguhan iki sawangan piyai putri ibu-ibu bidro keparing mirsani wayang. Tur ya lenggam njaluk nggon ngarep dhewe. Ya ora Ponorogo, ora Solo, ora ngendi wae. Wong wedok iki ning ndi-ndi mesti menangan. Iya, menangan. Pak Lurah wae karo aku fotoe gur pisan. Paling dene ibu-ibu PKK iso ping 10 kok. Iya ta. Kaya ngono kuwi. Oleh Pak Dalang ganti gaya Pak Dalang. Ngeten Pak Dalang. Selfie Pak Dalang. Masane dalang rene iki butuhe manyang jak foto wae. Kuwi minangka tandha tresna ya, Mas. Minangka tandha tresna. Intine matur nuwun sanget dhumateng sedaya para warga masyarakat. Wabil khusus dhumateng Bapak Ngades 2 periode Bapak Nurdianto SP piyayine gagah gedhe dhuwur kaya Raden Werkudara. Ning penggalihe kaya Prabu Puntadewa Lembah Manah alus wis kaya ngono kuwi. Iya kok. Kaya ngono kuwi ewak tenan Pak Lurah wis. Kaya ngono kuwi anggene karangkani lan tresnani karo para warga masyarakat. Mula saben-saben masyarakat duwe kersa apa wae, duwe kekarepan apa wae, duwe usul apa wae waton positif mesti diamini karo Pak Lurah. Mula ora neh ramoka 2 periode Pak Lurah Nurdianto ditresnani karo warga masyarakat Kemiri. Tak suwun gandeng dadine becik lan apik, dadine rukun lan tentrem. Aja mung 2 periode, insyaallah mugi Allah ngabulake bisa 3 periode untuk mengayomi warga masyarakat Kemiri yang tercinta itu. Amin ya rabbal alamin. Kaya ngono kuwi. Iya. Sarang Pak Lurah yang mbak guyang-guyu janjane tak akeh. Iya. Daleme lek ning ngarepan wis sawangan nganti ora kok ngecet. Iya. Mergo nggih labuh karo desa ya, Pak. Nanti kaya ngono kuwi wis pokoke ora lukas kaya kebak Pak Lurah. Iya, ngono kuwi. Dasare disengkuyung karo 4 dukuh saka kerajaan dipandhegani karo Pak Priyadi, terus saka Kumpuk Pak Kateni, saka Bandil Pak Pujiono, saka Plosorjo Pak Sunardianto. Ya, ketua panitia ya kuwi Bapak Sumanto, Pak Sarif,
Ketua BPD ya kuwi Pak Andi Prasetyo, bendaharane lha iki Pak Sumanto karo Pak Suhar. Iya, kaya ngono kuwi. Iya. Tur kegiatan digelar ora wayang tok, kaya sing dingendikake dening Pak Lurah lan Ketua Panitia sore mau, ana muslimatan, ana simaan Al-Qur'an, istighosah, ziarah ana ing leluhur Mbah Morosari, Mbah Sodrono karo Eyang Sunan Bathara Katong. Wah iya ngono kuwi. Sing nyatani iso lestari nganti tekan Ripalungguhan iki. Iya Pak iya. Kaya ngono. Lan ugi matur nuwun karo Bu Lurah, lan ugi para-para ingkang sampun masak wonten dalemipun Pak Lurah kaya orang taun kepungkur ngerti lan kok dalang sinden sak nyagane iki senengane sate gule. Iya Pak. Satene iki ya empuk, bumbune ya manis tenan, dalah dudu ya panas. Iya, kaca-kaca pengrawit walah temenanan rindik suna bintik. Iya. Imbah-ibu sinden ya do kocako bareng dalange wong kari diduh kok lho. Dadi apa irus tak ubunge seser ora apa-apane. Ayo yang penting lah ya wis malah ngono kuwi malah kandha tresna. Kowe iki awakmu yen lemu aja kakean kolesterol. Ora kok nang jero malah dicawisi karo panitia luar biasa sembah nuwun. Iya. Dewa kemenangan. Muga-muga kerukunan rasa manunggal, rasa persatuan dan kesatuan ku ya rukun gotong royong. Iki tetap lestari ana desa Kemiri nganti kapan wae ora ana sing jigal-jigalan, ora ana sing sikut-sikutan, anane mung tentrem lan rahayu. Mergo mirsani wayang insyaallah atine dadi seneng, atine dadi marem, le nyambut gaya saya mempeng, pikirane dadi padang, sing akhire sandang pangane melimpah ruah untuk warga masyarakat Kemiri sedaya kemawon. Iya, ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Sembah nuwun uga digelar reok Singa Budaya Mitkin saka Kemiri dhewe. Ana meneh karawitan Kakung Putri PKK saka Kemiri. Oke iki desa yang berbudaya. Pancen bener. Kula Ripalungguhan iki minangka salam pambuka gandeng kene iki kampung seni. Sadurunge ngaturake sing gradakan, ngaturake sing klasik luwih dhisik no. Upamane Sinom Parijata kunjuk dhumateng para sepuh adi sepuh lan para mini sepuh. Ono sing kepareng nyebawa utawa nyinden nyuwun pambyantu karo Ibu Sukesi Rahayu. Oh Bu Kesi nen ngaturake nggih tangga saya dhumateng para panitia sedaya. Iya ono wabil khusus dhumateng Pak Lurah ya. Kaya ngono kuwi Bu Lurah lan sedaya kemawon. Monggo Bu Kesi Rahayu.
Iki uga ana bintang tamune no. Iya kok. Sapa? Ya kuwi kaya rong taun sing kepungkur, ya kuwi Pak Haji Sumarbagio Garing. Iya. Terus sing putri yen rong taun kepungkur Mbak Elisa saiki ganti rasa, ya kuwi Mbak Katin Titok. Nah, iya. Ya, Jur. Diaturi jumeneng ya kuwi Pak Sumarbagio Garing. Terus dibarengi karo udan men ora kendho semangate men kiprah glindrong ya kok sing adate Pak Garing le kiprah dagang iki ijen men ana warna yang lain tak barengke karo anak wedok ya kuwi Ovalca iki ya saka lulusan tari isi Surakarta yo dagang yo iso insyaallah iso mulo dipamerke marang warga masyarakat kemiri sedaya. Oh iya, monggo Mas, pilih drongipun. Dados, ya Pak.
Pun sampun terang dereng mriku. Nun. Dereng. Mbok apa dereng, Pak? Dereng, ampun dipaido. Udan niku saking banyu niku penguripan. Muga-muga niki dipun ijabahi dening Gusti dados penguripan ingkang sae kangge warga masyarakat Kemiri sedaya. Pripun Mas Gareng? Nggih niki sik. Niki ajeng ketok kok tak mbase. Nggih. Nah, ngoten nggih. Cepat. Cetok. Nggih nyuwun pangapunten. Saderengipun ya alhamdulillah puji syukur saged sowan mriki malih Mas. Nggih. Wong ternyatane nipun wungsalan niki kaping kalih nggih. Kaping kalih menika sowan mriki. Kaping kalih ning kula ngemutaken Pak Kades. Napa? Pak Kades niki lak nembe ping kalih hitungan Jawa niku kudu genep ping 3 Pak. Lah telu iki napa genep malah ganjil to niku? Lho nek yen wong Jawa kuwi hitungane ganep ping 3. Nggih. Ora angka ganep ning hitungane ganep ping 3. Ah, bener. Saya Pak Lurah, Pak Nurdianto menika sampun 2 periode insyaallah. Nggih. Insyaallah panjenenganipun menika badhe pikantuk amanah malih untuk 3 periode ngayomi warga masyarakat Kemiri mriki sedaya. Lah menawi panjenenganipun Pak Nur menika dados kepala desa lan masyarakatipun tetep guyub-guyub boten namung ping 3 niku marambah KPKP kanggenipun muri-muri lan murid-murid budaya wayang. Kata niki jenenge potongan boten bobor entawa semarangane. Nggih. Niki masyarakat sing rawuh boten mung penduduk utawa masyarakat ning desa Kemari Kemiri. apa Kemiri iki penduduk ini asli desane Kemiri kejebak rasa metu kae. Kemari. Oh iya. Masuk setan namanya. Iki tadi melune kecamatan Bibiran tadi. Kecamatannya Bibiran. Kecamatan Jenangan. Jenang karo bubur padha wae. Iki luar biasa sing mirsani. Nggih. Ora beda taun sing kepungkur, taun kepungkur. Leres. Wah, iki nganti merali yen taun iki bali rene. Wong dite ya wis entek aku mantu. Iya. Masa mantu entek kudune babi lek mantu kuwi. Amarti watakno ngger kita sepijem mantu undangan ngono. Wong mantu wong proyek. Mantu iki mawa itu ibadah. Heeh. Nikahake anak. Ora beda kaya Pak Kades iki ibadah iki. Leres. Nadyan biayanya kurang ditutup oleh beliau. Nggih. Bapak Nurdianto ini jadi betul sesuai karo asmane. Kok iso? Nur itu memberi cahaya. Bian itu kepadan. Bener. Toki noto. Jadi beliau menjadi kades ini noto memberi kepadan dan cahaya desa Kemiri. Pak Nurdianto. Apa Nurdianto? Nggih. Desane Kemiri, apakah makna dari Kemiri? KEMIRI. Kaki kabupaten melu Ponorogo. Leres. Nggih. Wadine kadese Pak Nurdianto asmane. Betul. Masyarakate hidup rukun. Iki isih nglestarekake budaya bersih desa rasulan apitan lan liyane. Rame kahanane beniki mergo gelar wayang kulit dalane Cicah Yokutadi. Terakhir Iki bengi ana garenge sing saka Semarang. Wah. Ini masa katut jenengan kuwi. Katut iku digaris bawahi kanggo Semarang, Mas. Mergane. Mergo saiki gareng ning di kabupaten kota wis akeh. Oh iya. Ya ora apa-apa wong jenenge ngedul rezeki. Leres. Kaya Pak Kades ini kira ibaratnya ngedul rezeki secara tidak langsung. Nggih, leres. Dono rasa, dono diah. Ora lokak bakal iso nyekebak Mas Gareng. Pancen jenengane Pak Kades ini orang yang sudah siap menjadi kades.
Bukti ini apa siap menjadi kades? Sesuai dengan jabatan beliau kades. Kades itu orangnya harus memenuhi syarat 5 huruf ini. KADES. Foto sik bae. Karakternya harus baik. Karakter ini sifatnya lebih becik. Kuncinya ini ya. Nah, akalnya harus pintar. D. Dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. E. Ekonominya harus mapan. Terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Wah, ini pasti ini kades. Ini Pak Nurdianto ini. Ini memang taklem nih dengan Pak Nurdianto begini taklem kok. Sebabnya apa kok bilang? Kodok itu disuguhi dengan sate. Enak kan? Ku gerak ke samlo wong baru sok minger terus. Ya maksud tak buntel Mas. Kau mulai? Mulai kok dianggap suguhan. Ponorogo Semarang ini ada teko Semarang dadi apa boleh nih? Loh, sing legake sing ngubuhi disuguhi ora dipanan iki gelo yayine. Tetep tak buntel tak gowo mulai. Nang omah? Tak dol. Sampeyan iki dagelan kondang laris saka atur bule lho. Sik kok, apa wong dodolan iki wong sing ora duwe. Wong sing duwe yo entuk dodolan. Ini yo ora patut diparingi saka panitia kemiri konjur tekan omah didol. Kowe karo karo budhe kok. Lho nyatane karo Pak Lurah ya wis dilunasi sore mau. Ya, mergo wis lunas aku golek tambahan. Malah Ora tenan aku tenan matur nuwun tenan timbali rene nek wis obokanen Mas. nggih, ini ora mandek teko sengene lho Mas Bareng. Babe. Desane lak kemiri wis kok terjemahke kok jabarke. Kecamatane Jenangan. Apakah kepanjangan dari Jenangan? Jadi jenenge camate Buah Ulung Tepung. Teko wong Kami Bali. Nah, Namun demikian Somong kowe. tetep panjenengane yo rawuh iki. Nganti ora nimbali tak enteni. dagelan kok mincim ora. Ora iki mosok kadese wis nandhap kok camate nandhap senane yo isih. Kose apa? Kades bersih desa iki mergo disekunjung karo warga. Lah Pak Camat dadi kepala kecamatan apa nek kok bersih camat ora enek. Yo dianake. Dianake Bersih kecamatan dianake. anggarane. Ora des. Tapi piye? Kok sing urunan kades-kades. Kemiri urunan saka warga akhirnya ditutup karo Pak Kades. Kuwi urunan kades-kades sak desa sak kecamatan Kemiri, sak kecamatan Jenangan. Sing nutup kok sapa terusan? Lho sing matur warga lho Pak, sanes kuwi lho Pak. Pokoke sing bab iki camate yo kudu nandhap lho. Kowe iki tak promosike kok. Kowe Pak Camat nandhap tenan kowe melu ora? Yo melu kok yo rombongan kok yo. Lha iki dene yo butuh kene kok sombong. Iki ora jagungan karo Pak Camat to. Urung. Aku mau jagungan sore mau nalika panjenengan sambutan. Iya. Panjenengan karep Pak Dalan sakula mangke duka mantu napa syukuran kula badhe wayangan nimbali ki cahya pun tadi komplit klasik tanpa dagelan. Pak Camat iki. Karena pinarae kan iki Pak. Pak pitados boten pitados wayangan tanpa gareng dan deres. Iki mergo enten kula udane mandek. Nek mau karo Pak Camat ditambahi ya. Kula usulke mbok mawi dagelan gareng-gareng. Oh nggih, siap mawi gareng pacitan. Pak Camat yo ora seneng sing kanthi. Pengen sing original ya Pak Camat. Gareng yo original. Oh. Tandane gareng original iki apa? Yo biarkan penonton yang menilai. Jangan saya itu enggak diro aku. Asline bener ditunggu, tinggal menger nek. Apapun saya Kayak angel mlebune. 10 jati. Ra iso omong lho atemu iki. Pamane bapak kula Mbah Suran Suwondo ya.
panjenengane pun sampun senior. Ketika ada generasi kaya anak-anaknya kados kula lan generasi muda, pasti akan didukung, disuruh supaya lebih eksis. Padha kali jenengan gandeng jenengan pun dadi garing sukses sing original, kudune yang muncul garing liya-liyane, sing liyane ditawakake men iso laris. Iya itu benar. Dan saya sudah nilai ta'ala turun ilmu maupun diberikan ngerti ini contoh sesungguhnya terjadi pada diri saya dan orang-orang ini terjadi di tanah suci mas. Iya nalika jenengan saya kok cerita ini nggih rikala kula teng Masjidil Haram teng Masjid Masjidil Haram kula salat teng jaba masjid niki sak gret niki mboten enten sing nganggo sajadah siji-siji mboten enten sing sajadah. Nggih. Delala enten wong manca kula mboten ngerti iki wong pundi. Gawa sajadah digelar teng ngarep kula. Dheweke trimo salat ora nganggo sajadah. Niki sing dadi kula terus nurunke ilmu gareng teng wong liya niki mergone napa kula terjemahke Mas. Nggih. Sakmo akeh wong sing di sini sajadah ora dheweke dhewe ra nganggo sajadah. Berarti saya harus memberi tempat pada orang lain untuk beribadah miturut kagungane utawa kebisanane dewi-dewi. Oh, ngono. Nek aku malah tuh tondo pitakon penuh dengan pertanyaan. Banyak jamaah di situ kenapa yang diberi sajadah kok panjenengan? Apa mbiyen mun sewu jenusu lho. Sampeyan ketika haji ngangge baju ihram ngene jenengan nggih raine putih ngoten niku. Yen raine ora putih. Terus ning ragate rono nganggo rai putih. Oh iya. Berawal dari rai putih akhirnya memutihkan hati ke tanah suci. Jangan begini Mas. Betul. Jangan melihat pekerjaan orang atau jangan merasa berkecil hati dengan pekerjaan kita. Betul. Tekunilah tratenono pekerjaan kita walaupun orang lain menganggap hina atau menganggap kecil, tapi kita serius dalam menangani pekerjaan itu. Paling tidak kita diberi pelajaran arti hidup. Ya, nggih, leres menika. Loh, minta rewani wong ngene iki. Go makane anak bojo, Mas. Jadi jenengan cekane sampun haji gitu. Nggih. Benten kalian rumiyin, gandeng sampun haji, menawi rumiyin menika anggere jumeneng kali bintang tamu kalian sinden-sinden menika makmet gandeng sampun haji tur mriki Ponorogo banyak pondok, kudune ora iso ngangge cara kaya mbiyen. Demek sinden iki hobi. Kok iso hobi? Tegese hobi iki demek sinden ya terbatas pada dunia tontonan ora tekan batine. Ah iya. Aku ora duwe perasaan atau pikiran sing negatif. Menang. Loh, nyawang Mbak Tatin sing benuk kaya ngono kuwi blas ora ana ketertarikan. Ya wong ngelok itu. Aku iki ngomong resik, resik. Kok yang terjadi hal yang negatif ku ndak diwelehke wong. Lumakno lumrahe menungso. Ning paling tidak setelah haji orang kita mau 5%, 10% ada perubahan positif terhadap diri saya. Amin, ya Rabbal Alamin. Ini rasa takut aku dagelan yang gaji gue terus jalan kapan gaji? Ayo kapan ini? Ayo. Loh, ya soalnya dengan sepuluh jenengan pamane dhisik jenengan iki member. Aku munggah ngaji ora tak omong-omongane kaya jenengan. Kok sik kok munggah ngaji kok katokane umur iki. Otomatis kan ya sing dapat otomatis kok kaya mobil wae otomatis. Gaji ora terbatas umur nomo yo itu. Oh ngono. Karo yang ora. Iya. Wis daftar. Daftar iki kabeh wong daftar nyeleni ora. Lha kok kasih sing kok duwe ya. Dene yo diambus. Wah, kabeh iki rezeki Mas. Jadi wong iso rono iki kerezekan salah satu unsurnya. Nggih, leres. Nah, gandeng enten Mbak Tatin men saya regeng men saya gayeng gitu. Terus ya diteni karo kiai kene aku nggumun.
Lah sinden liya-liyane iki trincing-trincing ngono iki pamane ditresnani karo masyarakat lak memper. Kowe piye ini koyo dream koyo ngono. Jangan melihat bodi. Nah terus Lihatlah di balik bodi itu ada kelebihan apa. oh ngono iki. Apa kelebihane? Aku kelebihan kalau orang lo gaji, Ah iki. ada tamu, jalan. Ada nih imut-imut nih. Gua, ayo teko monggo. Mbak Teten jumeneng yo. Ya kemos.